سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. قال المؤلف هذا الكتاب رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه وكرامته وأمدنا بأسراره وأنواره وأعد علينا ببركته في الدارين. Terus kalimat wala ya'uduna. Terus yang ketiga yang bergeser nilai itu adalah istilah-istilah ilmu atau hadis. Di nomor setunggal tinggi punika fikih nomor kali nomor ilmu berkali ilmu. Wala ya'uduna lan ora milang-milang masyarakat hu ingman fi zumrati ahli ilmi ing dalam golongane ahli ilmu. Wa hadza utawi iki tasarrufu bitahsis aidun halimane sing pundi alat tusalis nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-lafdz tsalits utawi lafadz kang kaping 3 ingkang berubah geser makna iku at-tauhidu lafadz tauhid. Jadi fikih ilmu tauhid sekedar mari wawasan bulan. Fikih niku sebenarnya aslinya dalam Al-Quran tiyang ingkang yo pinter ilmu hukum sak prakteke sak kelakuane juga faham ilmu tasawuf sak tata kramane niku dalam Quran fikih. Tapi akhir zaman bergeser sing diarani fikih niku hanya ilmu hukum mawon. Fuqaha niku wong sing diarani wong sing pinter hukum kemawon. Demikian pula ilmu sing diarani ulama niku justru bergeser marang tiyang ingkang cara ditakoni sembarang iso. Padahal aslinya ulama niku inggih punika tiyang ingkang diparingi pirsa dening Allah ilmu-ilmu yang menjurus kepada pendekatan dumateng Gusti Allah. Kalau ayat innama yashallaha min ibadihil ulama. Saniki tauhid. Wa ju'ila lan teman-teman dadi akan al-ana ing dalam zaman sakniki. Wa ju'ila lan teman-teman dadi akan apa lafaz
tauhid al-ana ing dalem mangsa saniki ibaratan ingkang dadi ibarat gawe takbir digawe kata-kata ansina adil kalami saking peraturan ilmu kalam ilmu ketuhanan wa ma'rifati tariqil mujadalati lan ngaweruhi dalane pira-pira perdebatan wal i'akhati lan wal ihaqati lan meliputi bituruki munafaudhatil khusumi kalawan pira-pira carane ngelawan musuh padu wal qudrati lan kuwasa alat tasyadduki ing atase gawe kajembaran fiha ing dalem mujadalah bitakthiril as'ilati kelawan ngekeke piro-piro pertanyaan wa itharati syubhati lan nggerakake piro-piro subhat piro-piro sesuatu yang tidak jelas piro-piro lan perkara sing gak jelas wa ta'lifil ilzamati lan nyusun piro-piro carane ndesek musuh hatta laqama sehingga ngelakoni sehingga julu'i sapa tawaifu piro-piro pangkat piro-piro golongan minhum saking kaum anfusahum ing awak dhewe kaum bi ahlil adli wat tauhid kelawan ahli adil lan tauhid. Jadi tauhid itu saat ini lebih menjurus kepada ilmu-ilmu nalikane wong iso jawab pangeran iku sapa. Lajeng jane pangeran iku ning endi? Terus pangeran iku anane apa? Lek pinter jawab hal-hal ngene iku diarani wong pinter tauhid. Pangeran iku piro? Siji, lalu siji lah ono wujude. Siji ne pangeran gak ngono maksude. Lah pangeran ndi yo gak ndi. Apa ono ya anane pangeran iku anane alam lah lek pinter nutur ngene niku sakniki diarani wong alim tauhid kata Imam Ghazali kata. Wa sumiya lan tenarani sapa al mutakallimuna ahli ilmu kalam al ulama ing diarani wong ulama bit tauhid kelawan ilmu tauhid. Wong sing iso bahas mutakallimun ilmu guneman mengenai ketuhanan iku diarani wong pinter tauhid alim tauhid ma'anna jami'a ma ing dalam sartane setuhune sakabehane barang huwa utawi yasima iku khassatu hadhihi sinati yaiku kantu napa ketentuane iki peraturan niku lam yakun ora ono apa ma yu'rafu iku kinaweruhan minha saking yosi khassah menika saking ma huwa khassah tanpa adanya sesuatu ketertentuan peraturan fil asril awali dalam masa biyen zaman dulu tidak ada itu. Jadi hal-hal yang dimaksud di depan tadi tidak ada. Bal-balik karena ono apa si kelakuan iku yasdadu banget minhum
saking ahlil asril awal apa an-nakiru ngingkari alaman ing atase wong kana kang ana sapa man iku yaftahu buka sapa man baban ing laman minal jadali saking para padu. Jadi ulama zaman asril awal itu di zaman dulu yastaddu minhumun nakir banget saking ahli napa zaman asar tempo dulu. Kenapa ya zaman asar? Karena Allah sumpah zaman Rasul itu sampun wal asri innal insana lafi khusr. Jadi zaman Rasulullah ini pun asar, tapi asar awal. Misalnya ini asar tengah-tengah masyarakat, asar tengah mawon gini kata kiamat. Jadi zaman ahlul asril awal niku bangetake an-nakiru yaiku pangingkaran alaman kana yaftahu baban minal jadal. Zaman dulu sama sekali tidak membuka para ulama dulu pintu-pintu debat tauhid di debat. Wal mumaratu lan perdebatan. Jadi tidak ada ilmu tauhid hanya dibuat diskusi untuk membahas ketauhidan itu. Jadi makanya terus hari ini ada ilmu mau ahli tauhid itu sing terdebat ilmu bukan yang sing jero tauhid. Fa'amama anakul utawi barang yashtamilu kang mengkuali ngatasima opo al-Qur'anu Qur'an minal adillatil zahirati saking piro-piro dalil kang tertelo allati tashbiku kang kisih opo al-adhanu piro-piro akal ila umumiha marang nerimani adillah fil awalis simai ing dalem kawitane den rungu. Jadi kalau dulu pokok mirang Quran mengatakan qul huwallahu ahad, Allah itu esa, ya sudah. Tidak dibahas maksudnya siji opo, maksudnya apa ya, pokoknya yakin Allah itu maha esa. Falaqad kana maka iku teman-teman ana modalik mengkono yastamilu niku fa amma ma yastamilu alil Qur'an, sesuatu yang ada kaitannya dengan Quran mengko iku makluman kinarwan lil kulli ing sakabehane ahli asril awal. Nah wong biyen niku urusan dalil Quran niku hafal kabeh. Ilmu tauhid misalnya sifat wujud itu dalilnya apa, sifat wujud idam Qur'annya apa, pasti ilmu tauhid niku wis ora dibahas zaman dulu. Karena apa? Orang-orang dulu semua dalil itu paham. Jadi ilmu tauhid sing dimaksud zaman dulu adalah ilmu keyakinan yang tidak diperdebatkan. Nah saat ini ilmu tauhid ini bergeser marang ilmu wong sing pinter debat masalah ketuhanan. Jadi sebenarnya ini arahnya geser riko. Saat ini ilmu katafi ditambah bahkan seminar sama diskusi. Jadi falakot karena muka itu teman-teman ono apa dalik mengkuno mayastamilu alaihil Qur'an, sesuatu yang berkaitan dengan Quran minal adillati dhahirah tadi, dari dalil-dalil yang jelas mengenai ketuhanan iku makluman miskina waruat lil kulli marang sekabehane ahlil asril awal. Ya, zaman dulu wong pun Quran ini gak perlu didebat nih, soalnya nopo perlu kabeh. Jadi tahu semua. Wa kana lan ono apa al ilmu
ilmu kullahu sekabiane ilmu. Jadi sesuatu ilmu yang ada di Quran itu ya ilmu keseluruhan. Wa kana lan ono apa tauhid indahum mungguwe ulama ahli asri ibaratan iku dadi tetembungan an amrin akhar saking perkara kang meneh layak kamu kang ora paham ing amrin akhar sapa aktarul mutakallimina iku akeh-akeh ulama mutakallimin ulama pembahas tauhid ulama usuluddin. Fa in fahimu mukalamun faham sapa mutakallimun hu ing amrin akhar ing ilmu kang meneh lam yattasifu bihi moko ora persifatan sapa aktarul mutakallimin bihi kelawan amrin akhar. Jadi ulama-ulama sekarang, ilmu-ilmu atau ulama ahli tauhid sekarang tidak semuanya paham apa yang ada di Quran. Nah, kalau toh dia paham tetapi kepahamannya tidak menjadi sifat bagi orang-orang yang pintar itu. Jadi ini sami alasannya Imam Al-Ghazali sedaya istilah-istilah niku gesere nang zaman saat ini dadi ilmu sing diomongno. Iku sing dikomentari. Wa huwa ta'amlin akhar iku ayyara ing yento ningali sapa wong al-umur ing pira-pira perkara kullaha sakabeh umur minallahi azza wa jalla saking Allah azza wa jalla ru'yatan kelawan ningali taqta'u kang medhot apa ru'yah iltifatahu ing nolewong anil asbabi saking pira-pira sebab. Jadi kefahaman terhadap ilmu niku hanya dipahami ilmu itu putus dan terbalik dari beberapa sebab-sebab adanya ilmu. Wal wasa'iti lan pira-pira lantaran wala yara mukora ningali sapa al khaira wasyarra ing bagus lan ala kullahu sakabeh syarrun lan khair illa minhu angin saking Allah jalla jalaluhu. Tetapi tidak sampai memandang bahwa kesemuanya itu dikembalikan sedaya niku saking Gusti Allah. Alhasil tiang saniki niku nggih terus Imam Ghazali niku tiang saniki zaman Imam Ghazali kemari zaman akhirnya niku namung dibahas. Pada maka utawi iki ru'yah atau pandangan ningali sing bisa memutus nggih. Maqamun syarifun iku penggawe kang mulya. Ihda thamaratihi tawakkuli yaiku kang utawi salah sijine ihda thamaratihi kang utawi salah sijine maqam mulya iku at-tawakkulu biro-biro tawakkulu pasrah atau tawakal. Kama kaya barang saya dibayanuhu yang nanti akan dibahas di bab tertentu fi kitab tawakkuli ing dalam kitab atau bab masalah ketawakalan. Kita dijanjini urusan tawakal maka ada bab sendiri urusan bab tawakal. Yang penting kita paham rutin pilih istilah niku beda istilah dulu dan istilah sekarang geser. Wa min thamaratihi lan iku setengah saking pira-pira buah maqam mulya aidon halimale tarku syikayatil khalqi yaitu tinggal wadul marang masyarakat. Dibuai napa maqam mulya dengan menghubungkan segala sesuatu yang baik dan tidak baik hanya dari Allah itu maqam syarif. Sebenarnya ilmu tauhid itu kata Imam Ghazali intinya
sedaya sing terjadi itu dibalekno nang pengiran. Iku tauhid berarti macam. Lah dalil Quran wis terus kabeh iki. Prakteke sedaya barang sae lan barang awon dibalekno nang Gusti Allah. Lah niku makom syarif, makom mulya. Lihat saat ini kata Imam Ghazali, mboten ngantos menika, hanya membahas dalilnya apa, dalilnya apa. Krono mboten sedaya yang tani paham dalil. Ini mungkin termasuk kula jenengan niku kira-kira kita koi sifat wajib Allah piro 20, mustahilnya 20, dalil Qur'ane kira-kira wis karo. Maka akhirnya sibuk membicarakan dalil. Dereng bahas masalah kaya opian dalil kabeh sing dibahas iki punika barang anti elek dibalik nang Allah. Dan iku jenenge tauhid. Nah, niku lek pun saged ngaten namanya punya makom mulia. Nah, makom mulia itu nanti akan berbuah. Apa di antara buahnya adalah tawakal. Bagaimana tawakal itu nanti akan dibahas di bab khusus mengenai bab tawakal. Nah, kalau jenengan kira-kira dereng nang tawakal membicarakan masalah dalil. Orang mek dalil wong sifat 20 hai mungkin turu gampang. Paling hafal wujud sampai mutakan 5 insyaallah hafal. Wali ane orang karuan kata jaya coba tak tes nomor 1 sifat wujud wali ane nomor cinta semacam 1 sifat wujud wali ane Adam ya Allah. Nomor 2 sifat wujud kita wali aneh. Wali aneh kudus hanya nomor 3 bakok wali aneh majeti wali aneh sana wujud Adam idam terus bakok mana nomor sekawan mukhalafatu lil awadisi mustahil wali aneh yaumadati mukhalafatu lil awadisi iya kan. Mulai pertama wis macet niku derek ditakoki sifat wujud niku dalil Quran napa? Macet pintu. Ya kira-kira komentarnya Imam Ghazali niku krono ilmu semakin tek wong ditakoki wujud lawannya apa sudah tidak paham, dalilnya juga tidak paham, sehingga kesibukannya adalah sibuk mencari dalil. Karena sibuk mencari dalil sehingga bahas niku masalah dalil. Lek ulama zaman dahulu wong dalile apal. Dalile apal sedaya Quran niki maka orang dulu memahami tauhid niku inggih punika memandang sesuatu yang baik dan jelek semuanya diyakini dari Allah. Titik ini ku jenenge tauhid. Yang sing tauhide mateng-mateng niku akan berbuah. Buahnya banyak sekali, di antaranya tawakal. Nah, desa iki guys tawakal napa? Iki wong ilmune tawakal mawon dereng. Dibuat yang merupakan resiko gawane zaman kata Imam Ghazali. Jadi gawane zaman. Coba umpami tauhid panjenengan kalian kita kula sedaya kaya tauhid wong biyen mesti berbuah.
derajat yang mulia, yang tauhidnya mapan kaya wong piye aidon halimane iku tarku syikayatil khalqi, iku ninggal wadul marang masyarakat. Jadi wong menawi tauhide mulia, buahnya bagus seperti orang dulu, lek ono masalah gak kira diwadul nang kancane. Gak kira mesti diwadul nang Gusti Allah. Kalau jenengan lek duwe masalah diwadul nang wong nopo mboten. Kalau duwe sampai kualan kancane bolak-balik pancet di gua sing dikandani. Bawanya menungso diwaduli ya dijoli. Nah, muan dari masalah apa? Masalah gini sampean sepena aku gini ya. Kenapa kita kok banyak wadul nang menungso nang makhluk krono tauhid kita dereng berdua. Karena tauhid berdua makom syarif gak kira wadul nang wong krono kok dianggap percuma. Wadul nang wong paling padha duwe masalah diwadul nang Allah. Mila wonten hadis niki man asbaha wa huwa yashku dhiqal aishi maka nama yashku napa niku di kitab niku man asbaha wa huwa yashku dhiqal ma'ashi maka nama yashku rabbahu. Sampane wong isu-isu niku wis sambat masalahe nang padha menungsane, maka hakikate wong niku wis padha ngrasani Gusti Allah nang tanggane. Das beli wong betul. Nggih. Kan iki terus kenyataane ya balik duwe masalah mosok men-men ae. Ya kematus. Jika umum tahu ngite matet kaya wong biyen niku langsung diwadul pangeran. Lah krono pancen zaman sakniki zaman asar akhir. Kaya nggih boleh dilaporno wong dengan niatan meminta nasihat. Meminta nasihat, mencari keterangan, boleh solusi, boleh asal sehingga memaknai hadis tadi itu adalah wadul masalah sing ora ono tujuane kanggo mencari nasihat, mencari solusi. Lek niate karo solusi ndak apa-apa di zaman akhir ini boleh. Ya apa padi kalau niki terima masalah ngaten padi wis punya harapan padi niku iso ngekeki dalan. Nang koncone padha wedi ora bisa. Yo kowe jare kanjeng aku yo ngomong. Terus yo kok ngene. Intine mek alhamdulillah wis lega. Mau wis cerita ini wis bredos nanti. Gini, saya tahu hidup dari kuwak kulon jenengan itu. Niki dari bahas sing temenan kita sing bahas urusan pergeseran istilah. Makin dikuris itu janjeni kan Imam Ghazali. Jadi nanti kama saya tibayanuhu fi kitabit tawakkul, nanti secara jelas akan dibahas di bab masalah tawakal. Itu kok kapan niku tapi makin mawon dinten tawakal sing apik ku ya apa? Napa kados pertanyaan ini kaji niki kamu napa meneng mawon? Nopo cerita nang wong khusus nggih sabar rumiyin mangke insyaallah diparingi sumerep kalian kitab ini. Ya, kan? Terus termasuk buai ilmu, buai makom syarif, orang yang tauhidnya benar. Jadi dhuwur niku. Jadi sing diarani tauhid bener niku sing ru'yatan taqoil di fatwanil asbab wal masaid fala yara al khair wa syarra kullahu illa minhu jalla jalaluhu fa hadha maqamun syarif
Orang yang menganggap sesuatu yang baik dan jelek itu semuanya datangnya dari Allah, maka ini adalah makom mulia dan buahnya tawakal. Di antaranya dari makom itu juga berbuat, yaitu meninggalkan wadul-wadul marang masyarakat. Semua masalah itu wadul ini nah, terus kita nyang nih, mau mulai wadul niku tujuannya mencari nasihat yang masih boleh. Itu niat ngaji, bukan niat wadul, tapi niat ngaji, niat golek dalan luar. Sing rada angel besok kira-kira zaman akhir wis karena wong sing dipercaya kagem niku. Sekali wadul sapa? Wadul Gusti Allah karo dalane. Wadul makhluk karo dalane. Kira-kira wadul senar mau. Wadul senar digantung di usuk terus tiga kali bulu dijiret. Tawakal kendak. Watarkul ghadabi lan ninggal muring-muring. Waduh, ya gak iso niki bisa. Dadi makom syarif iki buahe ninggal muring-muring. Lha napa kok ninggal muring-muring? Karena kabeh niku ditauhidi sedaya ing Allah. Lek muring-muring nang niku berarti muring-muring wong sing gawe sifat niku. Misalnya ono arek ngomongkan putronya dengan ngomongkan pun saat ini eto-eto kita harus mulai terkobat niku tapi turun nanti si eto-eto tapi kan dereng mau sebagian si eto-eto misalnya wana yang ngomongkan pertanyaan kita sehingga arek nakal niku arek niku nopo Allah. Berarti lah awak muring-muring arek niku berarti muring-muring sing gawe nakal arek niku. Bener. Berarti lah maitu arek nakal padha mek maitu dat sing gawe arek niku nakal. Berarti lah nyeneni arek niku padha mek nyeneni Gusti Allah. Bener. Berarti lek ngedepi arek nakal terus tersundi. Kalau nggih diprihatini ya Allah kula niki salah nopo anak kula kok tidak benar padahal pun kula bismillah pun kula dirakati kok pilih panjen dosa kula Gusti jenengan ngapura ngeten ora kira muring-muring arek wae kok dablek pertanyaan ini dablek niku sinten. Dan napa balik dijawab elek-elekan lha iku anake sapa? Ya anakmu to anak. Anak iku nurun sapa? Padahal dablek kira-kira. Jadi samroe buah sama niku buah makom syarif sing saged tawakalnya bagus yang nanti akan dibahas di bab sendiri tarkul ghadab alaihim ing atase makhluk waridho lan ridho wa taslimu lan pasrah li hukmillah marang hukume Allah. Ya ora usah protes wong niku ketentuan Allah. Yo apa sih pangeran gawe ayat. Nek wong lanang oleh rapi papan. Oh itu mek siji. Berarti kan durung yakin nang Quran. Yakin nang Quran ya Qur'ane ngono kamu. Tapi kan mesti wong lanang berpikir fa in iftum alla ta'dilu fa huwa idatan. Lewat tiga adil mesti mek siji. Ya ora usah diulik-ulik. Dari ibu lain mereka diuring-uring. Ini kan watas
taslim lan pasrah li hukmillah, nah marang hukum Allah. Kok umpami tawakal itu konsepnya masih benar kan Karang Ghazali, maka ya aman ilmu tauhid itu sama dengan julukan ulama lan fuqaha. Sing hari zaman ini rada ruwet ya karena istilah-istilah ini pun geser-geser sedaya. Ini mawon dicoba tiga contoh-contoh apa wis cocok. Wa kana lan ono apa ihda tamaratihi salah swijine pira-pira buahe makom. Tiga contoh malih. Nah, orang yang punya makom mulia, tawakalnya bagus, buahe tauhid saya. Iku apa barengana qaula Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Iku dawuh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, lamma kila tatkalane den ucapaken lagu marang Abu Bakar fi maradihi ing dalem gerai atau masa sakitnya Abu Bakar. Abu Bakar saat sakit niku kita ngerti anak lu mulak atau tiba faqala at-tabibu amradani. Kita koi kali saat Abu Bakar sakit, arotonat lubu, apakah saya carikan arotonat lubu nyubrih ingsun maka kadang menjenengan tabiban ing dokter. Abu Bakar apa kula patusaken dokter panjenengan niki sakit. Faqala maka dawuh sapa Abu Bakar, at-tabibu amradani, at-tabibu utawi tabib iku amrado gawe lara sapa tabib ni ing ingsun. Saat ditakoki kula patusaken dokter nggih Pak Abu Bakar, lho dokter wis gawe aku loro, dokter wis gawe aku loro, paham maksudnya? Pak Abu Bakar jenengan sakit nggih, kula patusaken dokter nggih. Lho Pak dokter sampun gawe loro kula. Niki maksudnya at-tabib orang yang iso nambani. Niku diterjemah at-tabib niku Allah. Apa? Wong ambek dokter aku wis digawe loro. Maksudnya dokter sing dimaksud kalian Abu Bakar niki Gusti Allah. Lho aku wis digawe loro dening Allah. Digolekno sapa meneh. Iku tauhid Abu Bakar. Apa nirune terus ditiru lek loro terus panjenengan meneng mawon gak bertombo. Iku tambah dangkal malih ilmune. Nah, adapun bertombo niku urusan usaha. Sehingga panjenengan mulai sakit nggih bertombo dokter spesialis. Kok bertombo niku perintah pangeran disuruh usaha. Nah, menawi tauhidnya benar, semua usaha itu adalah kewajiban perintah Allah. Jodoh gak jodoh niku urusane Allah. Nah, wong nek tauhidnya apik, yo gak gampang keliru tauhid. Ibarat awak niki waras mertopo, yo dudu dokter iku sing ganahi marasno. Tapi Allah marasno lumantar ilmune. Kok umum kadang yo gak itu. Sebab nopo Gusti Allah wis mentokne. Nah, itu berarti buat tauhid itu. Nek boten nggih muring-muring to. Muring-muring tanggane sampeyan yen tak kokon rono gak gelem. Kok mertobo rono waras lah niki berarti wis keliru ngeyakini sing gawe waras niku berpesan niki kanjeng niki. Insyaallah padha belajar kok. Abu Bakar tanya saat sakit, apa saya carikan dokter Abu Bakar?
dokter sudah membuat aku sakit. Tapi sing dimaksud dokter Abu Bakar niku di mana nih? Gusti Allah tabibun. Supaya tabibun niku Allah. Jadi zat sing marasno wis gawe aku lomo. Apa bakal gak ditambani ya mau, tapi ditambani niku bukan sesuatu yang menyembuhkan, tapi karena ngelakoni perintah aku. Atau apa luwih gampang. Kita sedaya nyambut gawe ini golek nopo. Ayo coba ini menang penyakit mungkin kangelan. Ayo jenengan nyambut gawe ini golek nopo. Rezeki. Nopo Gusti Allah gak nyediani rezeki yang ini. Nopo rezeki ini boleh gak digoleki karo misalnya bagi jenengan nang sawah itu boleh nopo boleh padi opo lewat awake dhewe nyambut gawe nang sawah mesti digawe padi nek ora dintekno banjir manuk terus umpami niki jane gampang mboten dilebono nang penyakit tapi dilebono nang duwe kasar. Jenengan kerja niku bagus lho. Ya ora apa salah kok padha belajar. Awake dhewe nyambut gawe golek to. Keliru terus ilmu taun iki. Nyambut gawe niku nglakoni perintah Allah. Allah perintah ikhtiar, hati aku ikhtiar. Lapo nyambut gawe niki perintah Allah. Masalah rezeki niku dipasrahne nang Allah. Iku bener. Tapi lek nyambut gawe diniati nglakoni perintah Allah saat tengah-tengah nyambut gawe ono perintah Allah mesti leren. Gitu. Nang sawah jenengan ngemes lapo kok ngemes perintah Allah kok ikhtiar ilmune tadi ku ya kudu dirabu ya kudu dimes Allah merintah ikhtiar aku ikhtiar tak rabu tengah-tengah rabu Allah ya mesti mulai pancen nyambut gawe niat nglakoni perintah Allah ada pun ada gak gelem mulai pancen niat boleh. Pertanyaan hakikatnya apa ada jaminan wong sing gak mau niku luwih sugih tinimbang sing niki sajane dereng bahas niku niki taksih bahas pergeseran istilah tauhid tapi dikei contoh cilik-cilik wala bahas contoh ini wis gak iso sing bener ki kita kerja niku nglakoni perintah pangeran. Kok niki diterjemah malih. Donga niku sakjane njaluk napa? Kalau donga niku njaluk. Lek tauhid sing bener donga niku niat nglakoni perintah Allah. Karena perintah Allah udhuni donga sampeyan nang aku. Berarti donga niku ya niat nglakoni perintah disembadani nopo mboten bukan urusan kita urusane koyo yo boleh pas sekedap ojo ditutup di situ sampai sini mungkin wa qaulun akhara lan pengucape wong kang meneh lamma marido nalikane lara sapa akhar kila mongko den ucapaken lan marang akhir madza apa madza jawab apa ola madza ola lokan ini wa qaulun akhar lan pengucap liya lamma marido tatkarane loro sapa akhir di saat ada orang sakit
faqila lahu, maka ditanya orang yang sakit tadi, madza qala, apa yang diucapkan, laqad tabibu fi maradika, madza qala laqad tabibu fi maradika, apa yang diucapkan dokter terhadap sakitmu. Saat orang sakit ditanya, ma utawi opo, madza utawi opo, iku kala dawuh laka marang sira sapa atau ibu dokter fi maradika ing dalem lara itu. Ya apa tanggapan dokter nang lara? Kala mongko dawuh, kala mongko dawuh sapa akhir, li qala li inni fa'alun. Cari akhir sing loro, dokter iku kondo marang inni fa'alun, setune ingsun iku fa'alun, zat kang gawe lima uridu marang barang kang ngarepake ingsun. Tak jawab sing loro. Ya apa cari dokter? Cari dokter ngene, kabeh sing digarai aku loro iki wis dikehendaki ambek dokter. Kabeh dokter sing menghendaki aku loro. Ucapan ini adalah ucapan orang yang tauhid yang mendalam. Dijanjeni dengan wasayati, maka bakal teko buri apa bahasan niki fi kitab tawakkuli nanti di bab masalah tawakal, wa kitab tauhidi lan masalah bab tauhid. Apa syawahidu dalika dalil-dalile mengkono tauhid. Nanti bab ini akan dibahas dalil-dalile lek ngaji wis bab tauhid. Kapan iku yo besok kita bab tauhid, bab tawakal kapan. Nanti dicoba nih wedi dingin. Kapan di tempat namanya. Ada ini nyambut kami niatnya dulu. Oke, melanggar perintah ya. Hasil nomor bisa kita lihat. Oh, ngaji ya. Wah.